Lah kuwi Bagong eneng mburimu. Wo, kowe melu to, Gong? Request. Requeste sapa? Requeste para sing padha kepareng arep anu mresani iki wis SMS karo aku. Pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu jedul. Aku ya maaf terkenal aku mbangane kowe. Gayamu ora. Ya ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lemu menyang. Aku ngojek e. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jual kreteke pedhot. Oh. Dadak ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Bagong Padhararja Sapraptamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Sapa truk kuwi? Lho. Prabu Salya. Biasane ming nang Amarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung, Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati widada nering sambikala tan sampi nanging kawidadan kemareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhe nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawana kabagyaning gesang kula. Wih ladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri lusi. Apa kuwi? Jalma tan kena kinira. Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadangkala blegere bagus, tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, lah ngono ya, Gong. Prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantunanipun Sun Prabu Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk. Padha Kandirarja Sapraptamu. Lho, sinuwun Ngastina? Iya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Tinimbalan dening Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Kowe ladalah. Ha inggih, wilujeng sinuwun. Bekti kula kunjuk, ya tak tampa. Bagong padha Kandirarja Sapraptamu. Lho. Sinuwun Ngastina? Iya, Bagong. Aku lenggah teng mriki. Tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Nering sambikala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestu tampanana. Kula pindhu. Pundi? Enggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Nek omong ngati-ati ndak kualik ora. Arang ya suwe ora Bagong e. Ramadan. Ha iya. Nutuk kowe, Gong. Piye to awake nganti kuru kaya ngene? Ya syukur alhamdulillah. Saya tuwa ki gedhe ibadahe. Bener, kudu ngono. Wong ta iki parane arep nendi ta? Nek uwah tuwa tebaske. Apa menungsa ditebaske? Ha iya. Menungsa ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Petruk padha Kandirarja Sapraptamu. Lho, isinuwun Mandura. Ya. Weh lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki. Iya, Petruk. Weh, syukur-syukur. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat. Bagong padha Kandirarja Sapraptamu. Lho, sinuwun Mandura iki wis ket mau weruh kok dadak gaya. Wong ketok kaya pripun ngono lho, sampeyan niku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni lho sinuwun Mandura sinu dengkulmu mlocot ora. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Petruk padha Kandirarja Sapraptamu. Lah ra tenan to. Putra mantu dikelumpuki kabeh, Gong. Heeh. Sinuwun ngawangga suarane. Kresna udu. Sinuwun ngawangga. Lho ngono to ora percaya. Kon ngendika meneh. Sinuwun ngawangga. Iya, Petruk. Oh iya, Ding. Nek Sinuwun Darawati iki mesti nganggo Iwang Sukmana mangadirnu kowe. Heeh. Slamet tekamu Petruk, nering sambikala bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana Petruk. Lho nggih. Bagong padha Kandirarja. Nering sambikala sowan kula sinuwun ngawangga bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana. Lho nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe.
Petruk Kada Kanthi Harja sak tamu Petruk. Ndara Patih Sengkuni. Iya, Petruk. Bekti kula nggih Ndara Patih. Iya. Pangestuku tampanana. Nggih. Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Gong. Bagong padha harja. Gong, kowe iki dibagekke Ropatih kok. Derajatmu ki mung kawula bae Ropatih ora semaur. Aku lagi sengit karo Sengkuni. Ah ngopo? Wis ta ora perkara ngopo to ngopo ora aja takon ndak nganti kok esmosiku meledak. Aku pokoknya karo Sengkuni lagi sengit aku. Oh iya. Lah witekno ngopo kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbagekke karo kowe iki isih ning wulan sing apik. Yen ana luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nek njuk dite. Oh, sengit kok gelem njaluk dhuwit. Aku ki mbok, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegel njaluk aku. Ayo kuwi jenenge ngalup, ngawur jenenge. Heeh. Sing penting pendapatan. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget pratamu ning negara Pandharaka. Niki ana wigati apa Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar? Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sanipun Sunan Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Iya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika mboten. Dipun utus Bapak Semar mboten. Dinutus para Pandhawa mboten. Mugi kawuningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sedewa. Lho. Anakku Sedewa ngutus marang Petruk nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndara Sedewa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten kasatriyan ngendi mau Gong? Modar kowe. Tenan Bumira Tawu. Ah, Bumira Tawu. Supados sowan dhateng kasatriyan Bumira Tawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dawuhi dening Ndara Sedewa, Petruk kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe sowana mrana nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Wit biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula seda kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning Kasedan Jati. Saka bayi tekan seprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggep wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Ah mula kowe sawana mrana nanjihna. Kok Prabu Mandura, kok Prabu Duryudana, kok Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan, kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindra Mandaraka? Apa pancen Nalindra Mandaraka wa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah teng ati larane ra jamak-jamak. Aku kula kelingan Ndara Sedewa, Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti Padanggawa ibune seda kunduran. Soale ora diparkiri terus. Piye to maksudmu piye to? Ana kunduran apa ya mbokne? Ora ana wong tak plathok sirahe. Seda kunduran ki nglairke terus seda kuwi seda kunduran truk ngundurin dasmu kuwi apa piye? Ora emosi. Ana ya ora ngerti kok. Aku ki nek ora ngerti ki ya digenake senengane dindas-daske kok. Ya rasa nesu kok. Mulai aku, ah mulya. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene.
Seda kunduran, ngoten. Kula niku ngrantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara, dinten iki kula bidhal. Lah kok ora ngerti ni Ndara nggih nimbali sik. Niki cedhis bintang samudra niki. Didhawuhi supaya ngetutke Petruk. Ayo wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang Yogya Katujing inu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka sak mangke keparenga paring dawuh wonten pirembagan menapa Petruk wonten dawuh ora bakal tak tutup-tutupi jeraku isih duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa nggonku nimbali karo anak-anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang Kasedan Jati negara ing Mandaraka iki aja dadi rebutan negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku ya kuwi putraku sejati si Bresra lan si Rukmarata padane putra-putraku mantu malah iki mau rembugan kalawan atmajaku Tiyang Agung Mandura yen to aku isih duwe anak ya kuwi anake adikku Madrim ing wis tak anggep kaya anakku dhewe merga nalika bayi wis dadi bocah lula ya kuwi Nekula Sedewa mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang sakpropirane apa ora lho mesine angsal mesipun angsal wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa menika putra panjenengan piyambak ning nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng Sinuwun Mandura Sinuwun Duryudana Sinuwun Prabu Karna kok putra panjenengan Ndara Nekula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampeyan ban cindhe ban ciladan akeh para kawula sing padha ngrasani lho Prabu Salya kok dadi kaya ngono monggo Prabu Salya iki rumangsa dititipi putrane Ndara Madrim lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Nekula Sedewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun? Lah niki dadi ombyaking para kawula sak negaring Mandaraka. Sinengga Prabu Salya menika sawijining nalendra ingkang banci ndemban siladan. Ngoten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa pun jumbuh kaliyan apa sing dirasake Ndara Sedewa, utusan Petruk menika sak tenane Ndara Sedewa wis krasa. Napa sing ajeng dirembug wonten ing pasewakan negaring Mandaraka. Mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sinuwun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putra Ndara Nekula Sedewa supados mboten ketang sakpra pintenipun nampi kamboten negaring Mandaraka. Menika saenipun kados mekaten sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacak dening jagat dipun poyoki dening sesami namung babagan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono Petruk. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngeten mawon. Sampeyan paring dawuh, Ndara Nekula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digonggu kok rumah sawu kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ya golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kula menika napa sing diaturke Petruk menika pancen kepara nyata sampun ngantos Sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun nglenggahi tembung sama beda dana denda lha iki seneng aku nek wong mletik iki sama beda dana denda iki tegese apa sama beda dana lan denda inggih menika mboten kenging banci ndemban ciladan. Najan wong liyan kebrayan. Najan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik kok, ha? Kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebungah. Ha? Wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kena labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kulawarga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kalian menapa ing sampun dados kalepatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madrim mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken
Nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun. Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya. Nanging iki mau ana ingkang ora nayogyani Petra. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekulasdewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petra. Oh, ayo mesti ya, Gong. Ha mesti. Ha iki apa sing aja-ajake menungsa mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ra jamak-jamak lho, Tru. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Tenan iki. Iblis iki, Tru. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki fatih kok tok iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkuni ora sampe melu-melu. Wek-wek modar kowe. Bagong gedhinge kepati-pati tenan bangun nek arep. Asli aku. Tenan aku. Aku ki wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone sengkuni juweng mawon nggih aku. Oh to. Akeh sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebo, Tru. Ah iya. Apa nggo ndasmu ae, Tru? Ndasmu. Mula do rawani, Bratayudaya ora saben sanggon. Oh iya. Heeh. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madheg menapa dados Nalindra, aja gampang dibujuki karo wong kana-kana, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika, ya niki sing kudu kelakon. Panjenengan netepaken menika, ya niki sing kudu kelakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandikon Brahmana Pendhita Raja wis ngarani sabdaning Brahmana Ratu kaya Wikresna tumaming drancang tan karo lumebek, ora kena blendra-blendir kaya banyu tumumpang godhong senthik. Sang Nalindra Mandaraka wis netepake Ndara Nekulasdewa pikantuk saperangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kana-kana. Ing sejatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nekula lan Ndara Sedewa. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestunggur. Menungsa ora tatanan. Petruk kantung bolong ora nyawang lan ora ngilu karo githokmu kowe iki drajating kawula, kowe drajating Panakawan. Nyerwetek gunemamu ya betes sewu nebo pategalan. Ndrawili kaya grojogan. Aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina. Apa kira-kira Petruk wis wani kembali marang panguwasaning Nalindra Ngastina? Yen pancen kowe arep duwa kekarepaning Nalindra Ngastina, tak anggap kowe wani karo keprabaning Ratu Ngastina bakal gedhe walate lan bakal gedhe hukumane. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Kandha karo Nekulasedewa ora bakal entuk aja kok separo sakpro 16. Aja kok sakpro 16, sakpro 32 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk kamuten negara ing Mandaraka. Ana masalah apa, Tru? Ana. Kowe iki mau kira rungokke apa? Genah wis gayeng kaya ngene kok ana masalah. Aku makler. Kowe anggere madang terus makler cilokane nang kono kuwi. Ora kowe kok adu arep karo Sinuwun Ngastina. Ana muni piye? Petruk kantong bolong nek kowe wani nduwa karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina, kowe luput tumraping keprabon Ngastina. Bakal gedhe hukume. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Matura karo Ndaramu Nekulasedewa, aja kok separo, sakpro 4, sakpro 8, sakpro 16, sakpro 32 ora bakal entuk negara Mandaraka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara Mandaraka. Kuwi cangkeme sapa kowe? Ratu Ngastina. Prabu Duryudana? Heeh. Oh ya wis. Tak kira nek wani ora. Tak kira nek cangkemmu. Arep tak sekop ora. Cangkem semene kok arep disekop. Aku saplae suwe ora mbagongi kaya idene iki muncul terus lho, Tru. Ngati-ati iki. Pokoke ora entuk dagelan ya sing nggo kurban wiyaga. Ha iya. Kanjur ngono wae. Malang kerik Petruk kantong bolong. Mboten kok perkara malang kerik.
Ning pancen dereng kula aturaken Sinuwun Prabu ing Mandaraka esunipun anggih kula matur sanipun Sinuwun Prabu Mandaraka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandaraka meniki niki ming samudana. Dharana Klasdewa wis prisa nek Sinuwun Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten negari Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya. Dharana Klasdewa wis diparingi dawuh dening Sinuwun Prabu Mandaraka ewadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka. Mula Petruk kinananjiaken dawing Sundara Klasdewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk Sawana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu ing Mandaraka. Ora ketang mung sethithik, ora ketang mung sedupuk bathus nyari bumi, Klasdewa njaluk kemuten negara Mandaraka jumbuh karo ngendikane duk nalika semono. Mergawa Prabu Mandaraka wis tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandaraka marang Ndara Nekula lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan ndumarisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep andun warisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra tenan niku duwe hak. Ning gandeng sampeyan iku mung putra mantu, sampeyan nek ora ngepek Ndara Banawati ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandaraka. Ngoten. Dadi napa sak dawuh perintahing Sinuwun Prabu Mandaraka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinuwun Prabu Mandaraka. Merga niku wong tuwa sampeyan. Ora kok sampeyan ngereh marang Sinuwun Prabu Mandaraka menika nuwun sewu menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon boten ngaten menika. Aja ngegungke dhewe sampeyan Alindra Winatara. Aja ngegungke sampeyan niku Ratu Mblegedhu Brewu lho. Terus sapa-sapa tok salahke, sapa-sapa tok klerokke. Sapa-sapa tok anggap ora padha karo sampean tok klerokke niku ora pas. Ha ta, Gang? Aku lagi ngematke sing ngandum dos e. Oh. Kono minggat kono. Iki wayangan apik-apik kok kowe iki ning kraton kok ngematke wong dum dus-dusan. Aku diliwati ae. Aku iki mbabong karo ngemplok. Ayo golek kesempatan. Golek kesempatan ora. Niku cara pundi kula tak takon. Nek kaya ngoten niku Petruk ora trima, nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan kun terus ngendak dhateng jiwaning Petruk. Rasah kuman cangkem. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut, Duryudana sowan ning Mandaraka nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen ora manut karo Duryudana, apa kelakon batange Petruk direncak dening para Sata Kurawa. Weh, adalah sampean kok nantang karo Petruk perang karo Kurawa niku mboten wing sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku wis bola-bali. Enten pundi pampane wong neter kadeteyan. Nek ora entuk keterangan Sinuwun Prabu Mandaraka, taunana windanana. Ndara Klasdewa le dawuh kali kula aja bali nek ora entuk keterangan ing Sinuwun Prabu Mandaraka Petruk. Lah kok dadi Bagong ora melu metu. Lho santai kok. Kowe kok ora metu? Metu kok dipeksa. Metu ya ben metu karepe dhewe. Metu nek dipeksa itu adalah melanggar hak manusia. Ya terus arep ngopo? Kula gumun lho. Gumun piye? Kula niki mengajeng nanjeke kahanane Panakawan. Nggih to? Panakawan niku didhawuhi mrika, ya mrika, dawuhi mriki, ya mriki. Monggo janjane Panakawan nek didhawuhi niku ora kok mung totoh bondo, ning totoh nyawa, netepi ngrungkepi kewajibane minangka dadi Panakawan. Kaya sagedagan iki. Kula mbiyen meh mawon mati. Merga mungsuh anak-anak Pandhawa. Dek kapan? Dek lakon Semar Bangun Kayangan. Niku ya ora ana sing belani Bagong. Nggih to? Ora. Kula tau meh mati mungsuh Prabu Kresna. Jaman lakon apa? Jaman lakon Semar Bangun Kayangan. Lho, Semar Bangun Kayangan iki ana pira? Werna-werna nek kula. Dadi sampeyan ampun kaget. Kula ya ora ana sing belani. Saniki Petruk niku le momong sapa-sapa sirah dienggo sikil dienggo bokong.
Blas ora ngarepake apa-apa. Ora ngarepake sesule apa-apa. Petro ya ora tau njaluk undangan bayar. Petro niku nampa? Apa anane? Petro niku abdi sing nyenengake. Ora do njaluk undangan bayar. Ming cangkeme gedumel. Niku biasa nek Petro niku. Mboten sah dirungokke ora masalah. Dianggep Petro ora krungu. Ngoten. Petro ngomong sampean ya tahu. Bapak sampean Prabu Mandropati ya tahu dimong. Nggih ta? Lho, kowe malah ngerti ro bapakku. Lho, Bagong ki umure berabad-abad e. Sal, lho. Anu Sinuwun. Waduh kleru nang angkringan aku. Nek jagongan kaya santai kae, iki rasane kaya nang angkringan. Karo ratu kok sapenake dhewe. Sing muni Bagong dadi sing gedhe Palimarmaning Sun. Mengkaten nggih. Iya. Sampeyan tau dimong Prabu Mandropati bapak sampeyan tau dimong. Eyang sampeyan Prabu Mandrawanara tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa itu? Dudu. Dudu ya wis. Aku ya meh ngawur kok. Lah sapa tenane? Ambuh aku ora ngerti. Lu maca buku ya. Mandrawanara ki tembang kok. Wah iya Deng lah. Jiger. Ngawur aku ki suwe-suwe. Tau dimong. Niki apa? Prabu Baladewa apa? Tau ngrasake dimong karo Petro. Jaman urip teng Widara Kandang digoleki Kangsa, nggih mboten? Yo. Sampeyan jaman kono nek ketemu Kangsa wis ora urip tekan saiki. Ha to? Yo. Mergo sampean wedi karo Kangsa. Ora perkara wedi. Ha iya wedi wae. Nek ora wedi mesti ora gelem disingitke ning Widara Kandang. Sampean dadi wong tani, pendak esuk mikul garu luku. Nggawa kebo ngluku teng sawah, sing ewangi ya Petro, sing ngajari ya Petro. Sampean iso tandur, iso ngerti ilmu bab pertanian. Sing ngajari ya Petro. Iya ora? Yo. Matine Kangsa Petro ya melu berperan. Ya aku kelingan. Nggih. Sampeyan ora direwangi Petro, ora bakal sampeyan iso kaya ngene. Prabu Kresna nika ya dewang karo Petro. Adimu Ndara Bratasimping. Bratajaya. Bratajaya. Niku nek ora diwangi Petro ora rabi karo Sarmadi. Anu ki lho, sapa Janaka ki Permadi. Ha, Permadi. Ayo piye? Kabeh ki labuhane Petro. Dadi aja sampe nae dhewe. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Lah kok dadi Petro arep diajar Duryudana, arep dikrubut Kurawa, kok sampean tanpa duwe perasaan belani karo Petro. Terus perasaan sampean sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula tak takon perasaan sampean. Petro ngomong sampean ora njaluk apa-apa. Petro saniki cilaka kaya ngono. Sampean meneng wae niku. Sampean niku menungso duwe perasaan apa ora kula tak takon. Bila Bagong kok malah gawe geger ben. Wah kisruh kabeh iki. Engko arep ngobong Prabu Karna. Prabu Karna wis mlayu metu kari sengkune dupaki cang. Ya aku nek ora lunga sik ngrekas. Men. Ngoten niku, kudune wong niku duwe perasaan nggih ta. Wong ki nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong ki nek ditata kramani mesti tata krama. Niku perasaane menungso mlaku kaya ngoten niku. Nek kula teng dalan ora uluk salam karo wong, kula takon alamat tanpa medhun saka kendaraan, mesti le mangsuli ya sapenake dhewe. Ning nek takon medhun saka kendaraan, dalem sewu nuwun sewu menawi wonten ning dusun Prebutan menika, mreginipun pundi nggih, Pak? Mesti le mangsuli oh nggih, mrika meniki ngeten, terus mengke ngiri. Andilalah wong iki nyunggi napa niku? Nyunggi suket. Oh. Lek ngabane nganggo bokong, niki ngenten, niki nggo kiri, nggo kanan. Oh ngece le guyu iki gitu. Kaya ora lahir batin gitu. Ngoten.
Nggih ta? Iya bener. Rumangsa kula kok wong do dilabuhi kok ora krasa. Kula ya gumun lho teng mriki enten. Teng mriki ana piyayine. Nek ya meger-meger tanpa mobah, tanpa mosek. Kula gumun Nalendra Gong Binatara kok blas ora duwe perasaan. Niki enten lho sing tunggal mbok karo Pandhawa. Tunggal mbok. Meng sayange dheke dok nalika lahir niku dibuang teng Kali Oya. Ganggo. Terus Kali ditemu Adipati Adirata lan Patih Adirai. Mbah Nada diupakara dijenengi Suryatmaja. Niku jane padha karo Pandhawa. Tenan niku kula mboten goroh. Ning teng mriki kok blas ora duwe perasaan tresna karo Petruk. Monggo Petruk blas durung tau ngomong karo kuyayine. Terus duh wis kleru leh ku omong. Ku omong wis kuwalik dhisik. Ha piye nek omongan kuwalik ra iso dikapak-kapakke. Nek wong kuwalik ora masalah. Iki kuwalik ben. Mesti nekat wae. Nganten mawon nggih sinuwun. Kula nyuwun pamit medal Jawi. Oh sik, critamu terusno sik empun tek. Empun telas. Pun mboten wonten pikiran ajeng crita napa-napa. Ora kudu tok terus ora tok terus tak pateni nang kene iki. Piye ta iki? Ameng Bagong arep dipateni iki njur ana wawan apa nek Bagong dipateni ya ora ana dipateni. Kula tak belani kalih Petruk. Petruk nek mboten kula belani dikroyok Kurawa 100 cacahe Petruk ming ijen mokal kelakone ana wong siji kok iso menang karo wong 100. Kula nyuwun pamit tambahe pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Ning aja gawe geger kanan Mandaraka. Nggih nggih ngestaken Jawi. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati. Kula tak medal Jawi. Nek mboten medal Jawi cilaka tanggung jawabe gedhe sini. Asli niku. Kuwi karepe piye? Panjenengan mboten paham? Ora, ya wis ora digagas. Dan malah ngrekoso. Nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah ngono nggih. Kula tangi-wangi Petruk, mokal kelakone ana wong siji rumput wong 100 iso menang wong siji. Petruk mesti mati, nek Petruk mati kula kelangan. Iya, metu njaba. Nggih nggih, nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki nek kula mboten ninggal medal Jawi. Niki mboten ajeng kelakone. Rama Prabu, piye Karna? Kagungan harta sedasa. Nek 10 aku ora duwe, nek eketan ana. Nah, niku sing kula karepke. Wong edan nyonya. Tampan wis gek minggat ngono. Gawe geger, ora ning Ngastina, ora ning Amarta, ora ning Mandaraka kok sing jeneng Bagong kok mesti kok senengane ora. Iki sih dadi keke ora. Ming areng ngulungke kok dubeng-ubengke. Nyo. Masa aku ki ndek anak bojo kok badan ming sak 20. Kuwi wae kelas tak sedekahke pas salat Id. Anakku do nyengoh, bojoku nyengoh mbok men. Sing penting fitrah. Zakat tak pentingke. Mergo zakat itu mengeringankan sakaratul maut. Ngono ya nggih. Niki sekedhik wejangan. Iya, iya. Dadi panjenengan dadi Nalendra niku aja cetil. Sok menehi wong sing ora duwe. Sok menehi wong sing kurang apa-apane. Diparingke bondo donya sampean. Bondo donya sampean, duit sampean mang simpen ora dadi emas. Nek mang bagek-bagekke dadi pahala. Iya, Bagong. Nggih. Niku meringankan sakaratul maut. Iya. Dong mboten tegese. Tegese piye? Nek wong ora seneng zakat, ora seneng meneh-meneh, iso nek arep mati iki nyawane didudut ki rasane. Ning ana sing piyayi didudut nyawane kalau malaikat ki mesem. Les. Oh ngono nggih. Niku tegese meringankan sakaratul. Didongke.
Nyo, iki ana 400. Sukses. Ning kuwi tenan to, mbok menawa. Nek ngendikaning para kiai pancen ngoten niku ning nek asline ya apa ora, ya mbok wong kula durung tau nglakoni mati kok. Wila dalam diwedeni ngono kok kena 400. Sampeyan percaya mboten ora? Meringan os ben enteng ya ben ora ya ben. Matiku sesuk ning pabaratan. Matiku sesuk kena pusaka kuwi sing tak anggap mati ingkang sejati. Wah ya wis. Ora mungsuh malaikat. Lho, perkara kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti sing jeneng wong mati iki mesti nyawane dipethuk dening malaikat. Ning patiku tak jaluk sesuk aku mati dadi satru sejati, mati ning pabaratan. Oh iya, apik kowe. Ya wis. Sing jeneng wong gegeki karo kewajibane iki ngono kuwi. Ning wong zakat. Wong menehi kuwi pahalane iso dilipatkan sampai 1000 kali. Niku tenan, uripe dadi enteng. Percaya mboten? Nek ngomongane Bagong aku ora percaya. Nek omongane para ulah agama, omonganing para kiai aku percaya gandeng sing ngomong Bagong ya nuwun sewu ora tak anggap ngono wae. Oh ya wis, aku ya ora percaya. Karo omong aku dhewe wis sukesake nggih kula tak medhah. Kanggo rak bali meneh. Rekku tiba. Arep nyumet rokok kok gagah-gagah kok ora ana rek. Karno wonten maring adhawu. Perkara iki kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Namung Padukara Rama Prabing Mandara iki saged kedugi lan sak mangke saged menggak dateng geger wonten Madanir Garing Mandara kok ya. Kaya ngene iki rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Wis kowe ora usah kuwatir. Nek ora saka aku inisiatifku kowe modar kroyok Kurawa terus. Ora kok kowe iso muni inisiatif iki janjane kowe duwe ego apa, duwe pertikel apa. Kowe mungkur mau? Heeh. Aku obong-obong. Obong-obong sapa? Lho, obong-obong iki tegese aku gawe perkara. Perkarane aku ngetokke labuhane Panakawan jaman semono. Aku terus muni-muni. Petro ki momong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Panakawan ki momong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa. Nek upama do kelingan lho, Ratu Mandura Prabu Baladewa wae tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petro. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petro diajar Kurawa, arep dikroyok Kurawa, kok Ratu Mandura sing saiki wis dadi Nalendra mbiyen tau dimong Petro, kok meneng wae. Terus Prabu Baladewa klepat. Metu saka Pasewakan. Metu ki mulih apa rene? Ambo. Lho, lha kowe iki ngomongke iki gedhekke atiku apa? Janjane piye to? Aku ya sebenarnya rong weruh. Ha ketoke piye? Ketoke arep mbelani kowe, ketoke lho. Nia kejaba saka kiyu kuwi. Kejaba saka kuwi truk apike kowe tata-tata wae. Kira-kira kowe nek dikeroyok Kurawa, kira-kira kowe wani ora? Wani. Nek kowe wani maju se, ora ketang pisan pindho nganggo perang. Mosok wayang kok ora nganggo perang? Oh iya ya. Engko nek kowe kalah ketemper yudane, kowe kalah mungsuh Kurawa, kowe omong aku tak wadulane Prabu Baladewa. Arep tak obong atine, tak obong atine. Men ngewangi kowe. Engko nek kowe dewangi Prabu Baladewa, Prabu Baladewa wis nesu karo para Kurawa, Kurawa gajuli kabeh, kowe menang, kowe gleleng. Oh iya, oke. Ha. Nek ngono aku tak maju sik. Nek aku kalah karo Kurawa, kowe nglaporke Prabu Baladewa. Siap. Nek kowe ora minggat lho. Ora. Kowe gawe odo-odo ngene iki sok minggat sik. Engko aku wis diajar Kurawa, kowe ra ana. Ora, ya nembeng iki aku yakin ana. Oh iya. Tenan ya. Tak maju, Kurawa wis dampyak. Sinuwun Prabu Duryudana wis ngetapke sanggaring para sata Kurawa. Apa dikira Petruk wedi karo Kurawa? Tenang, Gong, tandangane.
sinambi kowe nyawango kridane kakangmu iki ndak tok sepelekke. Aku nek wis gelem nesu nek ming Kurawa aja kok maju ijen. Kurawa 100 ngebyuki. Nek nganti aku kalah aja ngaku yen aku kakangmu. Jajal, Tru. Iya. Aku arep pengen weruh kowe perang. Ora tau weruh aku perang apa? Ora. Sing perang mesti aku. Oh, lambemu ora. Sing perang aku terus kok tak sawange saka kene kaya ngapa? Kakakku nek perang kaya ngapa? Engko nek aku kalah kowe sing ngobong-obong Prabu Baladewa lho. Siap, ora usah kuwatir. Aku sing ngobongi Prabu Baladewa. Enteni kene ya, Gong. Heeh. Engko nek ana Kurawa sing tekan kene kira-kira arep wangi Prabu Duryudana, rawi-rawi rantas, marang diputung. Heeh. Oh, halo kita Kartomarma. Lho, Satama, Gong. Wis salang tunjang goleki aku. Ora sarana didanti kene wae. Ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Prananggana magawe gelari rawang-wang Gong Patih Sengguni Arwa Satama. Ora usah kuwatir, kowe ngajar sing mburi engko sing arep tak polone, Tru. Rumangsa kowe sore mawe karo aku kok kaya ora cocok to, Gong. Pancen tak akone ora cocok ngopo seng? Aku ki Patih ra nang Ngastina, iki nang Mandaraka, sadar diri kowe. Nang kene iki padha-padha le daya, aku ya daya ning Mandaraka, kowe ya daya ning Mandaraka. Antaraning daya karo daya ki ora ana bedane derajat pangkat. Muni samplo. Ora kok kaya sengit banget, sengit tenan aku. Asli, cangkeme elek. Bagong aja wani karo Paman Patih. Yen kowe wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngapa kowe? Kowe tak retke tak udake dedak anteng. Iya, malah lara banget. Padake belo. Manus maning jajalan. Nuwun sewu Gusti Patih rawuh mriki Petra. Nun. Aku entuk dawuh saka anak Prabu Ngastina kowe kon bali. Bali teng pundi? Bali ning Bumira Tawu. Matura karo Nuklasdewa yen ora bakal entuk sithik wae kamukten negoring Mandaraka merga bakal diparingake marang putra-putraning mantu. Mula bali yo. Aja wani nyentulani rembuking anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, nek sing dawuh sinuwun Mandaraka kula nderek. Nek sing dawuh sinuwun Prabu Salyapati kula nderek. Ning gandeng sing dawuh niku sinuwun Ngastina. Monggo sinuwun Ngastina nika nuwun sewu, pernahe ming anak mantu. Janjane upama ditaker, upama ditimbang niku padha karo statuse Ndarana Kulasdewa. Lho, Ndarana Kulasdewa niku anake adine Prabu Salya. Mongko niku bocah lola, wis saktrepe nek pakdene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe. Mongko wis tau janji, ngger sesuk nek aku wis lengser ke Prabon kowe bakal entuk kamukten. Lah nuwun sewu, Ndarana Kulasdewa niku janjane ming nanjihke, ora arep njaluk saiki, ning ming nanjihke. Terus sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh. Ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah sinuwun Ngastina paring dawuh dhewe. Nek sinuwun Ngastina sing ngukuhi marang bumi Mandaraka, terus ketemu pirang perkara kula tak takon. Ketemu pirang perkara. Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti sinuwun Ngastina? Ing ngatasé padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngastina nika? Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petra nek sono ngene iki.
Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep digawa modar ya. Setan ora. Gong, kowe iki mbaya sing sopan sithik. Ah ora sopan apa karo sengkune taunana windanana wiwit bengi iki nek ora geceki sengkune urang marem atiku. Mung senengane ngumbar wisa. Suarane kaya lantang-lantang sing nggo korban kawula cilik. Janipun wonten perkara napa wan sampean kalih Bagong kok kados mekaten anggenipun sengit kanan panjenengan? Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kedadi Bagong kok sengit karo aku. Nek Petra arep diundurke, Petra cetha ora gelem mundur. Upama sampean ngrubutke Kurawa, Petra ora bakal wedi, ya, Tru? Ora. Bagus. Wis dajar Kurawa, Tru. Wak golekane sengkune. Lambe kok kaya pedal. Lho. Tegese njaluk digenjot. Lambe kok kaya pedal njaluk digenjot ora. Rumangsane padake ora gelem bali mboten. Nek ora gelem bali apa wani karo Kurawa. Petruk mbiyen saiki ora bakal wedi karo Kurawa. Swatama Petruk kon bali. Ora gelem bali, krincung sikile bondo tangane. Upama ora iso dibonto tangane krincung sikile pateni dadi kuwanda. Ora dadi perkara. Petruk ora minggat, pecah siramu. Mang mriki Ndara Satama tanding karo Petruk. Ayo jajal. Anak Semar karo anak Jaran menang sapa? Hus cangkeme. Dicoba, dicoba ya dicoba padake ora. Derajat apa warak Bagong dapure kaya ngene. Ayo.
kamu apa itu? Udus mati dening aku. Ayo njaluk sambat sapa tiban tumbakku sirna margolek. Weh. Iya. Ora keneng. Wah. Kartomarma urung perang kok nibake tombak pirang-pirang. Pecah sirahmu. Ayo mangentekke iki. Iso ngeneni awake Petruk. Oh, bumi langit tangkep ora. Wut. Iya. Oh. Iya. Weh. Ayo mangentekke. Kowe ngapa Truk menterat-menterat iki? Minggato. Tumbake pirang-pirang. Ngomongi Satria. Men ditakoni ora gelem ngomong. Seneng nek cengelku krowak. Lara tumbake. Ya diamben to jero wong tuwa kena tumbake wis biasa. Mikir le. Nek nganti kowe ora ngajak udus. Wah, iya, waton aku prayitna lumaraping tumbak iso tak endhani ora bakal neng aku ora bakal keneng. Saya cepet tumbake. Kena mudar tenan. Arep apa? Arep kaya kowe. Engko nek keneng aku ora tanggung jawab. Ora. Oh iya. Udus. Banter banget rong siap kene. Untung prayitna aku. Hati-hati kok. Oh, kae mulai ngeculke kae. Oh, kae ngecul. Wah, mabur itu. Udu kae, udu. Kae bakul manuk. Siap. Siap, Gong. Mendak, Gong. Wah. Mumbul le. Cepet saiki mumbul le. Kecepetan. Aku nggugu cangkeme sapa? Ora kowe muni to, cepet bareng cepet kok. Aku kecepeten. Dipaske lho, dikira-kira nek tumbake tekan kowe pas mumbul. Oh ya. Udus. Hoi. Ndelokke mlayune tumbak ya. Wah iya. Weh, lah sedan. Ngati-ati ora. Oh, nganggo kaya ngene iki kekeselen, Truk. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadiya banyu. Up. Ayo. Tumbak aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, tumbak ampuh dadi rongsokan. Ayo balik. Balik. Piye? Waduh. Gaya. Saka sapa, Gong? Lho, saka Ndara Janaka. Oh, kok aku ora dikeki ya. Aku wis sok tok nggo umuk. Aku kan wong ora tau umuk. Piye mau? Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadiya banyu. Oh. Ndur kene. Ada praktekke? Bapak lunga biyung meteng. Kok ora mandi, Gong? Kowe mau muni piye? Bapak lunga tapa biyung meteng anu bapak lunga biyung meteng. Awang bojone meteng kok sing lanang kelayapan. Kudune iki bapak lunga tapa biyung meteng tuwa, tes dadiya banyu. Oh. Terus manahe di stop. Ngono ora manut karo kowe kuwi iso mandhekke omongan. Oh iya. Bapak lunga tapa? Biyung meteng tuwa. Tes dadiya lenga. Banyu apa lenga? Banyu. Senengane arep nyilekake wong ora. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadiya banyu. Mandek sareh. Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Ming pisan.
Gong, bapak lu ngoto apa biar metu? Gong, moto ya, Gong. Ora ngapusi tak ajar lho kowe. Aku ora tau colong jupuk ngono. Aku ora tau colong jupuk. Nek kowe ngenengi aku, dadi tumbak rongsokan. Mergo aku wong suci. Ayo bali. Bali. Wah, jan. Monggo winginane aku bar nyolong dog bebek. Modar. Mati ya kowe. Rumangsane. Aku kok le endi tumbake endi arep tak gone endi? Kene tumbak. Kok kaya ora apal terusane lho. Terusane iki Petruk numbak rono, ngono kok malah tumbake arep digawa. Rumangsaku kok saya tuwa saya lalen iki. Baleske Truk ya. Ndara Durmagati, betul. Kowe ngocacik pala kula wae Petruk, ayo mung cuwe dudu copo-copo ning Durmagati. Tangan tengen kubulan, tangan kiwa lumah sakit. Kok glelenge. Calius. Iya lah cemblono. Pilih tak kubul apa pilih tak opname? Nek dikubur tangan tengen, nek diopname tangan kiwa. Pilih calah jatuh. Tangan tengen tau mecah ndas wong. Tangan kiwa tau nyeplingke mata wong. Bajigol kok ngeli kowe. Nek mingsek mati diantem wae ora krasa apa-apa. Nek pecah sirahe, cepling matane serem endi? Celem kowe. Berarti aku le nantang ki kalah kulang celem. Ning nang kene ditemtokke kowe apa aku sing kudu tekaning pati. Manut. Sampeyan yo kena, Petruk yo ikhlas. Ulang gondeli karo uripmu, tak gondelono nggo butuh apa? Petruk niku wis tuwa. Wong tuwa niku ming kari antri. Lho, sing digoleki ming dalaning pati sing Padang. Liwat Linglut mesti Padang. Wong kok cangkeme kaya ngono. Ora ndupak tak ajal lho kowe. Ayo, kowe apa aku sing temani? Tiban tanganku jeblok silamu, panggao tak ayoni. Wow, ampuh kau. Ayo ampuh, Kartomarmo ngantem aku ora tak rasake apa meneh ning Durmagati. Kecil. Nyo, mburi kowe nyo. Kopiol. Kopior. Wah, golek-golek wak jejeliru tungkak raimu. Modal we. Ora apa-apa, edan. Boleh aku membawa senjata? Silakan. Tunggu di sini. Oke. Iki ngopo? Ameng bendhoe kok polahe kaya apa wae nya. Nek nganti iso mecahke sirahe Petruk pecahan. Wo, cikal dadi loro. Nyo, mudal. Mburi, pecah silahmu. Gondodo cemplok metu jeloanmu. Nek arep ngetokke jeroan ki rasa dadak tok bacok. Lho, lha piye? Lho, wedan. Diplotokke. Maksudku jeloanku usus. Olah kok celana dalam ki udu. Gladi silahmu. Nyoti bakno. Lucu Petruk ya men. Mati.
Ora bakal aku malah. Wedan ampun. Petro, ngopo? Aku balasen Petro, aku icen ditonton piye plebutan semene yo kae. Perebutan, plebutan. Aku nang nganti latok balas icen bilang bebalang yakin sumpah bola bokit. Icen tenan aku. Ayo, aku nang nganti tok balas glecak megulu karo kowe 20 taun. Kasang nggo gamelan, kasang gamelan. Santai wae ndak do kecel. Waduh. Piye? Ayo sambato. Waduh. Nek candhak rambuté ngene iki set terus tak banting ning lemah. Tak candhak tak junke unggahke ngeget. Dupak nggon dodo. Terus ditungkak cangkeme. Ora sembodo karo neng kono. Karo Petro candhak umbulke set dupak diadane diek tungkak cangkeme brus nggletak. Alah dur. Ora sembodo karo le macak mungsuh Petro kowe kok kalah. Nek cara aku irang bebarang bajigol Petro kowe ngino. Halo. Oh, lek dengkulmu kuwi. Tak kira Petro kowe. Petro ora omongane ra wis beda to. Wah, top man Petro top. Kula antil cilahe gak apa-apa. Kula njukuk bendho kula plathok gak apa-apa. Terus kula njukuk glaji gak apa-apa. Kula diantem pisan gledak man. Kalah. Petro ki ming ponokawan kowe kadang nata. Ditonton piyai semene akeh. Nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin dienggo melem ilang. Ya wis, ora maju meneh. Lah, mundul wae. Bane lemuk. Sampeyan ming dawuh. Kulawa maju. Kulawa gempul. Kulawa dadekke bumi angus. Kulawa dadekke banjir dalah. Ngono apa cangkem wong tuwa kaya ngono. Sak penake dhewe nek omong. Mbok yo mikil, wis tuwa iki wis kali golek dalan padang kok lambene sak penake dhewe ora. Wis rasa omongan to dapurmu. Sapa sing gerung maju? Watak. Citraksi. Kikeman. Arep maju apa? Selapa. Lho. Wis ora ana sing maju. Ngomong suwe. Ngomong suwe. Petruk kantong bolong. Wadalah. Apa? Wadalah. Oh. Apa Petruk kantong bolong ora minggat ngarep aku ketemu Raden Citraksi ora kelakon titi. Tinjong akhirat tojo tuntang Raden Citraksi lekane ngatiku. Sorry. Reme blong. Awa mung suwe nang kene kok brabat banter banget. PPO? Petro kok PPO. Petro kowe aja genggeng gleleng. Kowe iki dumesa ngundurke Asatama karo Karto Kuat. Karto Marmo. Durma Gati mundur mumungsu kowe. Neng. Iki jago Ngestina Raden Harya Cincing Goleng. Citraksi. Kelakon remuk nyawamu kowe. Wanimu sawu. Sing tak wedeni apamu. Kelakon
siramu dadi loro. Ayo, koyo apa aku tekan pati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ayo. Wong perang kok raine pading. Entuk vitamin. Hah? Entuk vitamin. Vitamin apa? Kuku kula maju. Pepe tok tak ajier. Lah iya aku ya weruh. Lah kok Citraksi kok beda karo adat sabene. Brus. Pepe tok kontak. Oh. Terus bareng niku ping pindho meneh kuku kula Petro kula ajar melih. Kuku kula jengklitke Petro ser. Terus kula dugang raine. Terus Lah bar niku Bagong niku ketok. Kula sumbari, Bagong. Doke klepat. Melayu. Kuku kula kira nek njupuk pupu. Pusaka. Jebolana bebakul kacang disikep saka mburi digotong man. Kula tanpa kaprayitnan bakul kacang broke kula bruk. Kula dikepruk nganggo awake bakul kacang niku bruk. Ning rada rapati lara wong wis tuwa ning lemu. Ah iya. Bareng niku kula dideke. Bar dideke niku bakul kacang niku kalih bakul niku dipaske teng cangkem kula. Mandlup ngoten. Ndeluk ki apa? Kuku kula meremok. Oh. Ora tega ndelok kula. Kuku kula rasake niku rasane kecut-kecut pripun ngoten. Heeh. Bareng kula melek, wow. Wah, edan man. Ora mentolo. Lele ora mentolo niku umure wis 70-an. Oh. Sosok metu sosok angin. Ta. Nggih. Ning sampean ampun sedhe, Man. Lah ngapa? Nika wau bakule kacang sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Ayo amuk Susuramrata. Ayo nek pancen kowe wong digdaya ama patis muni kan ngentekke sijine, ngoten iki. Tenane. Sampeyan kersa? Ya geliyak. Wonge isih apa? Tetese teng mriko. Klambine Kebayak biru. Oh. Kebayake biru. Oh iya. Estu tenan, ora dintekke. Ngengei sengkuni, ngoten niku. Sesampeyan domani, Mas. Mosok Dodomani yakin. Mboten percaya, mang mriko, mang takoke. weh lah ya mbangane haus.
Sowoe. Ateh Sengkuni. Situ siapa? Nitik kebayake kok biru. Karepe piye? Aku mung arep genahke. Genahke apa? Jarene Citraksi. Sing siji ngengei aku. Sing siji sing endi? Ha. Kuwi. Kuwi. Jare kuwi dinggo aku. Apa ora? Apakah betul? Nek pancen kersa nyo tenane nyo tenane nyo tampanono. Sip ta? Sip cengelmu. Ketok iki wonge kaya arep ngeneh-nehke kae lho. Bareng ngono kok nyoh tampanana bres. Raiku didupak. Haha dengkulmu melocot. Ngapusi ta kowe? Ora nggo aku to. Ora nggo aku to. Lali kok ora nonton tulisane to. Dua-duanya bulat Citraksi, ngeten ta? Aku sampean kok malak. Wong tuwa kok arep rakus. Ya mbok menawa wong kira ya mbok menawa tumbuk bejane. Nek purun teng mriko wonten Tenane kirek. Hus. Lambemu ora. Kirek kok ditok-tokke ra. Wah, Petruk kanthong bolong. Wah, ora gelem bali ho kelakon Dursasana mungsuh. Janjimu piye? Janjiku apa? Nek aku kerepotan kowe arep ngobongi penggaling Prabu Baladewa sing maju Dursasana kok. Wonge gagah pideksa. Aku wani nek nganti kalah piye? Janjimu kudu rampungi dina iki, kowe kudu iso netepi karo janjimu. Ngobong Baladewa? Ya. Minggir lho, njaluk wektu sedhela obonge atine Prabu Baladewa ben wong Ngastina mungsuh Baladewa terus. Bagong mlayu-mlayu ngopo? Sampeyan tengok-teng mriki enten apa? Lho. Ditakoni urung wasan kok ditakoni piye? Jamak lu meneh wong takon ning dalan gen titinakon. Wah. Aku nek omongan karo kowe iki janjane iki wegah. Ning gandenganane sing adem ning ngareping Baladewa Bagong ya wajibe Bagong tak jak omongan. Ning mbok yo sing kepenak yen wangsulan. Nggih. Kersane pripun? Kowe rene ngopo? Sampeyan wau mlayu saking kedaton negari Mandaraka, kersane pripun? Kula kinten nek sampeyan niku ajeng mbelani Petruk. Lah kok jebul malah tengok-tengok teng mriki to? Mergo aku ora kuat nampa omonganmu. Aja nganti aku isin ngarepe Rama Prabu Mandaraka mula aku trima lunga. Walah, Baladewa, Baladewa. Ame ngisine kok dadak lunga iki lho. Sir kula pancen tak akoni, kula niku njojoh penggalih panjenengan men ngewangi karo Petruk. Lah kok tinemune saniki malah ganteng mriki. Lah terus ke mlayu-mlayu ngopo? Petruk dikeroyok Kurawa. Petruk dikeroyok Kurawa piye? Petruk wau lak tantang-tantangan karo Prabu Duryudana.
Yo. Bareng kula metu ketemu Petro wis dadi kuwanda. Lho. Petro mati. Pengestune ngoten. Lah kowe mlayu ki arep ndi? Ajeng teng masjid. Ngopo? Ngumumke nek Petro wis mati. Le nyarekke kapan ngono men masyarakat padha presa. Walah, Tru. Kowe kaya kewanen mungsuh Prabu Duryudana ta, Tru? Prabu Duryudana kuwi duwe Kurawa, lha kok dadi kowe nekat nganti sirahmu dadi papat. Lho. Kurawa mentala nyigar sirahe Petro. Alah, asli kula Ragana. Tangane Petro ilang mbuh teng pundi? Sikile ketekok-tekok kaya dioklek-oklek karo Kurawa. Iblis lanat. Kurawa ora duwe saka manungsan. Petro nyabdi ning Baladewa ora mikir obrak-abrik Kurawa regane kanthi kuat. Lah piye? Ora dumeh kowe putra Nalendra kowe iki kadaning nata. Kadang Kyai Prabu Duryudana. Lah kok tinemune Baladewa salah ngayomi marang Parasata Kurawa. Kurawa ora ndira saka manungsan. Kurawa ora duwe rasa pangrasa minangka dadi manungsa. Kowe mentala mateni Petro. Mbok odol-odol kuandane. Kowe menungsa apa kowe Duryudana? Oh, untuk Baladewa ayo. Sapa? Kurawa sing wani karo Baladewa. Kon maju kowe. Kula mboten terimaken. Nadyan Ratu Ngastina kudu maju adu arep karo Baladewa. Kula ora bakal wedi. Niat kula mbelani karo Petro. Nek pancen sampeyan ora seneng karo Petro, arep royok Petro ning aja didadekke kuwanda, aja dipateni. Bagong wadul kali kula. Nek Petro diajar disikar-sikar kuandane dening Parasata Kurawa, sapa sing wani mateni karo Petro? Mungsuhe Baladewa. Ko Prabu, pripun? Sareh sawetawis. Sareh, kula aturi sareh. Sareh piye? Yen pancen Kurawa mateni karo Petro, Baladewa iso sareh. Nadyan kula sampun dinten campur lan Paduka Kyai Prabu. Nek Kurawa mentala karo Petro, Baladewa mentala karo Kurawa. Kula aturi sareh. Kula aturi nyawang wonten ing iring wetan menika. Sinten pripun? Sinten ingkang lenggahan nika? Tenguk-tenguk nika sapa? Lho, Kyai Petro to kae. lho kok isih tenguk-tenguk ning kono kuwi? Ing ngendikaken nek Petro pati sapa? Wah, setan kok Bagong ki cangkeme elek tenan. Wah, tiwas nesu kaya ngene kok. Wah, dalala pripun iki? Ponokan do mrene. Petro, nun. Siurep kowe. Lah ya isih kaya. Takon iki. Gong, rene le. Tengku lara. Hah? Kok tengku lara? Aming mrene kok Wetenge ra nggo mlaku to. Ning ora ana hubungane karo sikil. Nganggo mlaku ki ting ceneng, Tru. Bagong rene arep dikai dit ngono. Gong rene arep diparingi dhuwit karo Ndara Baladewa. Ah wis duwe kok. Oh. Saka ngendi? Weh diparingi Prabu Salya sore mau. Ora weruh. Aku wis duwe. Bagong. Nun, Rene. teng riki mawon. Rene ora rene tak paring ora gretel nenggara cengelmu. Wah, kae wis. Nggih. Lho, Tru. Isih urip to? Ayo isih kok. Sing omong mati. Lho, jare mau ana sing ngabarke nek kowe mati, sirahe dadi papat ndasmu iki. Tak japos-apos ora iso kowe. Oh, Lah ngopo? aku matur Prabu Baladewa. Petro pejah diremuk Kurawa. Kula sumanggaaken bahwa iblis lanat Petro mati ta belani Kurawa aja deh. Nganti terus lak dupaki raine.
ben kapok. Terus niku pun mangkapake. Urung tak kapake. Aduh. Kudune wis diajar. Aku wis ngerti nek kowe ngapusi karo aku. Mbok kowe nek karo ratu ki aja sok kaya ngono to, Gong. Lho, aku ki pancen kewajibanku urip ning alam donya kudu ngapusi marang sak pepadane urip. Ku cara ngerti ora. Omongan kok kaya ngono ora. Itu, Nun. Adreng nggonmu dikongkon karo Prastiwa. Nggih. Kowe ora gelem bali, mboten? Sak gedhakan iki bakal bali. Lire Rama Prabu Mandaraka bakal paring bebungah ora ketang sithik kamukten negara Mandaraka. Ning aku njaluk ana syarate. Syarate napa? Syarate kudu disekseni karo Paman Prabu Pandhu lan Babu Madrim. Wis kuwi wae. Piye Gong nek ngono ki apa ketemu nalar? Lah wong Ndara Klasewa bakal entuk warisan negara Mandaraka kok seksine kudu ana Prabu Pandhu karo Dewi Madrim. Monggo Prabu Pandhu ki ora ana, Dewi Madrim ya wis sedo. Lah apa kon duduk ning jaratan ya, Tru? Heeh. Aning nek Prabu Duryudana ki pancen dengan cara 1000 cara digunakake supaya iso gawe cilakane wong liya. Wis sipate Duryudana ngono kuwi. Tambahan sengkuni ya wis cocok ya, Tru. Heeh. Ya mulai ya. Ya. Matur Ndara Klasdewa apa anane kowe sebagai utusan aku ya dikongkon gandeng wis nglakoni minangka dadi duta. Kowe karo aku kondur utawa bali ning kasatriyan matur apa anane. Mengko men dirembuk karo Ndara Pandhawa. Ya. Saiki Gong yo. Ndak selak kewengan wis setengah loro. Ya yo. Yo. laju lampahing Lurah Petruk kantong bolong ingkang kadhaken ingkang rayi iki Lurah Bagong nalika semanten nggih lampah minggar gumedhun jurang ingkang rari obor amung gebareng lidahku lawan Raden